sik muncul iki kok. Sik. Wih, HP-ku muni ya. Halo? Halo? Anu rene oh, rene ndi we? Mau di arep mahmu. Rene oh. Anteni. Ini bro, iki lho, aku tas nemu manuk anyar. No. Manuk iki ora ngene sama. Lho, iki lho, mangkring iki. Tak kabeh ngono. Lho, api to? Lho. Enak iki yo. What the fuck? Lho, iki no anu, manuk hantu, dadi tak awakmu. Sing ro aku tok.